Adicara selajengipun nun inggih penyerahan tokoh wayang saking panjenenganipun sesepuh Desa Pracimantara panjenenganipun Bapak Agung Indirasmangka ingkang badhe pun tampi panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Ansor Khairuddin sumangga. Rawuh kakung saha putri ingkang sinudarsana mekaten menggah lampahipun adicara walimatul khitan Muhammad Gibran Hasbala El Khatan. Pramila sumangga kita pirsani saha kita mirengaken pagelaran wayang kulit sedalu natas sesarengan Ki Dalang Yusuf Ansor Khairuddin kanthi lakon Wahyu Katentreman sumangga nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. I
awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat mring diwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung langing lebes tumaksir stantun lambang bundo jinandra tutul katira tutul-tulat mrih labding parabdya mini sudung upama prameng skara karantedya tumiying jaman purwa pinardi tambang lalu tembang yawata kapuwasananing gupita tawa renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung banggeng panggung samurweng tata sikep jar dumadining bayang purwa Purakaning kondo linarik aruntuting basa dunging kina ngemusu rasa yen linarasa ya karaos mula jarira angrasa wani weruhing diri ora surbang salung marang sandi pindhane kanthi jalma ingkang angilu waca jarweh wis rinakup cahing carita becik wis kagelar jroning madaning pakliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih Purwa Purwakaning kondo linarik aruntuting basa dunging kina ngemusu rasa linarasa ya karaos mula jarwang rasa wani wring dirasa rumangsani nur jalmu ngilu kaca jarweh wis rinakup cahing carita ol becik kang wis cetha sartane wis tetela gumelar wonten madaning pagelaran wayang Purwa Surya Candra Daru yang kartika wis klurba dhateng kawasa sahari ratri Angin dari bawana perwatuk ekdok sino gilir kemandi Dada petangan yang dino sasi warsi pintu kang sarpapat Rodung lantang kartu mangkartu ya siram buntu japat ingkerbya Dada padang kutu walang atuko burung lorong yang buruntu dada berangan tanpa wicalan Padang terawangan senari sang bangor nanggang sumur bawani jagat munggung jagat wetan tuk munggup-munggup mungging ngalengan mukerabang merenganga lamun gak saya dilat-dilato bumi saya tangguh sumur pisang bawang ngarang katon semeblak kanan kiri ning abang es mujenar kabur bawan senari sang bang basonto tanam tuk katon ijo rojo-rojo jamban gunung ingkang biru moyo-moyo Bocah gunung kinmulan kendalu kasih ing Praban Cana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa wis dangun soleh kawula tasih dening rasa upaya buka karo tegal sawahi. Anglur sira tatana pedhote senambi sendunan sesindenan mikul karo lukune. Anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangge. Sang Hyang Arkasa dangu sayenggil wis katon melok sinari jagat dunung genggeng keblap papan lor kidul wetan saha kulon sinari jagat kang sami arupa yudha arupa teja arupa kekuwung parandering manggitatan wonten ingkang amadani kegunging praja negari Ngastina ya negaring Liman Benawi ya sinebut muraja negaring Guru Janggala Apancara kraw pambekane kondok saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo papanjaran sinasapan doyaning Benawi tinampi ombeng samudra binang langut kang tanpa wagut pegating panunggal kapanto uruting Cakrawala maneh-maneh cakrek ing pawisik sawane knebing jurang corong kira punggu sirung kinarya sing peksi lawet yang sarang buwu wonten ugi pasisiran lor sasana jembar kebekaning pasir gumelar garis pinggir tanam doang rembuyung royo-royo karang kitri royo-royon kelopo bumi subur pasiten pabur sadekat tinandur kartu manggar kawuyan dadi gunung-gunung bebanjengan ang rangsang langit lenggak lenggok lampai teo kang bijil saking sendang-sendang mening tertandi ini kang binoro poro pelan kang tinampi waduk benentung-bentung kinari hangeleni sawah yang pategalaning norong kismo Mokal panguleng petani bebasan datanono bumi sajeng kanggeng selo sade tinandran kang murakapi pandya petari sri Aglar Pasabinan Yayaruk Misari kang pinangka Pratiwi Pantegalan gopo ijing karo mbigodhong ayambe kuwen kaya manglung pitande polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadotan kuciwa cinawi Tukulan kang pameh kesarasaning diri Om
Ingon raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sakagareng mangunan. Lamun wanci surup-surup samya bali mring kandhange suwang-suwang. Datana raja ing kandhang kanggo kinanjing malang lapet tebih saking tindak Durjana Judi. Samya sayeg seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina. Wono ngimbangi gunung agung reksa lestari run tumurun tumrap. Sadaya dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun tunaliti sampun samya samet ing sanggeman sepentebe saking tindak sansaya sinansaya padha winodanane momat sinamatan daya dinayan sawiji jes papan wijating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang satemah babar karya kenging binasake negari Ngastina laku semlakya manjing marang Jampang Jana Panjang kunjung pasir pawukir Rojinawi kemari pakarta tata Raharja. Dasane guru kang gedhe bore padhang jagate durga kusetra tada kuncarane turta kasusureng Pancapraja. Tatan mantra-mantra semating Bathara Yaya Sanjibang Bathara Kuwira dewaning kasugyan Anggeja Mantah. Binayang-bayang sanjane Prahapsara Hapsari panggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pacari Prabon. Kawistara banyak dalang Harta Walika sawenggaling kidang kencana kang sawarna. Lasinteng kemarang cakedene Remangarsa Muhung Nindya mantri pangreksa muka pidalem ing plasa jenar nenggih Sangrekna Pati Hari Sengguni Yarya Suman Raden Trigantalpati mung Sangrekna Pati Hari Sengguni mangkaraken pilenggahipun tamu agung nenggih wong agung ing Mandura noteng Mandura Sang Nata Prabu Baladewa yawaning Benta Wasijaladara Anumpa Krasana. Ya Sang Prabu Balarama Sang Prabu Baladewa mangkaraken mlenggahipun nujung negari Ngastina Sang Tapa Begawan Durna Pandhita saka lima ya Sang Resi Kumbayana mulat pasebar sangya para kala samya ganting pasisiran jejel ya rapet bobot pipit para sasa tetepan denggel tatan pesela perandene mangke Sang Nata Arsa mungling sabda pangandika genggeng dereng kawedharing lisan. Sembane renulun ngapurka risaya maraga lat mring sahaning kang
Suritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak Puspita Ngudyana Yang manjra Sarwarokma Rangking Manik Narawata Prabanya kangsu mirat kenyaring neca laliwaran ler kilat sisiring Tatek sisiring tatek Wimpo kekandha Kadhubeng maruta mandung separan mangambaraku ngas nebeki jero prasewakan mangya tracateng braja kawuryan basunya ora pangreheng ukara
sucana tanpa palupi ati lar silastu sucana sarjana kelu kalulun kala tidem tandhaning mati andayeng rat ning karoban rubekto Niwangsung mono mangadili nuwi ana sasmitaning sejagar wasisaning Bathara wung bawana langgeng sinenggi tatanawrat Gun wangke paman Pati Arya Sengguni paman Pati Arya Suman ayo dadi kaget pekenira si paman Pati Arya Sengguni jenengira ingsun pinjenten kajengan Pandira paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggingkir dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating dolahan Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana nuwun mangke meji dhateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing Jawi damel kewatos sing manah pindharon salomba pinanjaring alun-alun kumitiran saruk maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nanging sareng caket wonten ngajengan Paduka anak Prabu Duryudana araos kula tebih saking raos kemarasan wontenipun kula namung ngarsa nungsung mamarta saha kula nyadong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih kawula ana ninggih paman Pati Arya Sengguni katipalanaken sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Warata Tyaki Pranata Tata Rakiti Kaprajan Negara Ngastina atur numbring panjenengan ingsun samendang jana nganti ingkang karempin paman Arya menapa ingkang sampun Paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala menawi andangu bab tata rakiti Kaprajan Negaring ing Ngastina tartemtu sadaya tan badhe anggo ciwan ninggir jrnyata sanjapara kawula samya manunggal tetunggalan dados tunggal akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina mendakipun dumateng sangjapara prajurit abding keprajuritan inggih kadang Paduka pun anak-anak kula pun para sata Kurawa ingkang boten kendhat nggenya tansah geladena lah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katempuh ing parang muka tartemtu boten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina ingkang adeng kepatihan remuk kasawerna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih ya jagat pangestunggara teka janggep kang dadi aturira paman gawe marem jasingsun ora liwat pakaryan ingkang utama wae tindakna selawase urip paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun Paduka dawuhaken kula mboten badhe awelan kula mboten badhe suwala namung derenan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada Paduka Gusti kula Sang Nata anak Prabu Jaka Pitana nggih walat menawi badhe kula tampi teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging iku semanten jernyoto jekati kaging minangka rangga nata negari Ngastina kula kang minangka Nalindra paripaksa sembahipun paman Arya kula tampi dawa sami-sami putra agung prayogana lenggahipun paman Arya
sampun boten kirang merayogi anggen kula ngadhep wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana kawula nun. Durwangi Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama. Sarawa patu wonten Praja Negari ing Astina. Ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan saha asuk pasegan monokrami mugi kunjuk wonten karsa patungan Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Walah tala. Iki Yayi. Samangke paduka Yayi Prabu Duryudana miji dhateng pisanipun ingkang raka ing Mandura. Asuk pasukan monokrami sampun kula tampi damel bombong tansing manahipun ingkang raka ing Mandura Yayi. Mboten langkung sowan kula wonten Praja Negari Ngastina wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Jaka Pitana. Salam tali sampun katur tersanipun ingkang rayi pun Duryudana damel bumbung dasing manah kula mboten langkung kaprayogan kula paduka Kanjeng Koko Prabu. Iki sampun boten kirang paraga pisahan kula Yayi Prabu Duryudana. Biwa Bapa Bantuna Bapa Neban Sukalima rawuh paduka mugi kinantenan karaharjan pramila kula ngaturaken pambagya harja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Neban Kumbayana Bapa Neban Sukalima. Lole kentha swaru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Lah dalah. Inggih, anak Prabu Duryudana kasinggihan. Kula nampi pambagya harjanipun anak Prabu Jaka Pitana anak Anggir ing Ngastina. Pambagya raja sampun kula tampi sowan kula tebih saking Rubirta saged mringkara harjanan kayiwanan. Nggih. Mboten langkung kula ngaturaken puja pangastawa kula mugi kanca wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Anak Prabu. Puja pangastawa sampun kula tampi damel bombong jas manahipun ingkang putra. Mboten langkung kaprayogan rengga paduka. Lan non sampun mboten kirang prayogi lan sampun mboya kirang sekeca. Anak Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Aja kaget siring sun timbali padha kanthi raja sapratambu. Dimas Kartomarma. Niki diwaji sembahan kula. Pengayoman kula Trimadya Pada rateng dalan Kanjeng Koko Prabu Duryudana, Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana. Paduka miji tenani bali dhateng pisanipun ingkang rayipun Kartomarma ing tirta tinalang. Sowan kula tebih saking Rubida caket mrika anjubanan. Berkah pangestu paduka Kanjeng Diwaji, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinipun. Yo siap diatur bekti nang karsaning Senora yang pangestu ingsun bae tampan nono. Sampun saged anggen kawula pundi? Paring pangestu paduka badhe kula cancang puceng widha maing widangan. Kawutaken jejer meketing merdaya saestu ndadosaken cahya, recahya daging arah kayiwanan. Padha tatanen barisan Purwati upaling padha gantung sebo, aja nganti padha saur manuk. Jenenge Senadyan Anem Brahmasaya mbabarake wigatring pasewakan. Kula ingkang sampun paduka dhaaken tartentu kula boten badhe suwala jer kula jerih nampi widana saking paduka jeksinipun. Mbah nuk niki. Nur mangke Koko Prabu Bapa Durna lan sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki. Mesthi mawon kaget sutaning penggalih paduka ijeng andika sami. Teka kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat lumiya ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Koko Prabu sampun kantos damel putripun lan kuciwaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa iya Kanjeng Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu kula. Nuwun mangke Yayi. Sampun kantos gadahi pamrayoga saha kapenggalih kados mekaten anggen paduka angat turi saha nimbali dumateng praptanipun sahanipun Rakandang Mandura. Jernyatanipun kula ingkang sampun dipun pitados minangka dados pinesepipun Marasata Kurawa. Nanging ewa semanten mboten kateges kula nggunggung marang diri kula.
Sakmangke kula namung sumedya nampi saha kula namung ngrantu menawi ing dados dawuh inggih sabdatama pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana. Jernyata kula sampun santosanipun Yayi Prabu Jaka Pitana pramila kula wonten mriki jejeripun daya Yayi. Kula arsa nungsung mawarta kula nyadhong dawuh timbalan paduka. Menggah punapa ingkang dados wigatosipun wondene beneh kelanatan ingkang sampun kelampah ingkang raka katimbalan wonten praja negari Ngastina. Menawi kepareng tumutun kawedharing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana nayaka miwah punggawa negari Ngastina awisa mangke ingkang raka kandhi manjing telenggi kedatona Pancatanetra kelawan Rakanteng Mandura Yayi. Semanten ugi kula longgere sampun ngantos damel kagiat sartanipun damel inggih menika kuciwaning sangya para kawula ingkang sampun sami seba. Jernyata sakmangke para kawula ingkang sami seba sawanten praja negari Ngastina menika namung ngantu saha anengga sabdatama pangandika paduka anak Prabu Duryudana ingkang minangka pangreksa muka wonten praja negari Ngastina. Pramila samangke waleh-waleh menapa nggih ingkang bapa namung badhe mabuka susilastawa mastuti sabdatama dawuh pangandika paduka ya anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat Dewa Undara. Lula angge Koko Prabu. Kados pundi Yai? Sampun ngantos damel kuciwa aturipun ingkang rayi pun Duryudana. Jernyata sedaya sampun kula tata. Murid sakmangke saged damel renaning para sibu ingkang sami rawuh ing pasewakan. Marang paduka kados pundi? Estungken kula ngawontenaken pasewakan rawuhaken dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu mriku. Awit kula namung badhe nyuwun ego saha kula nyuwun pamrayogi babagan lelampahan ingkang sampun dangu sampun wonten tigang candra kula sandhang ingkang estu damel bebeg jebeg saha bingung manahipun ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu kados pundi anggen kula samangke badhe nuruti dhateng penangisipun anak kula Lesmana Mandragumara ingkang sampun wonten tigang candra gandrung marang suwijining putri ingkang Sulistya ing Parni. Kamangka putri ingkang dipun gandrungi dening putra Waduka inggih anak kula Lesmana Mandragumara sanes kok putri limrah. Nanging ingkang saged damel gandrung anak kula Lesmana Mandragumara putri kang dipun gandrungi dening anak kula Lesmana menika sakmangke menawi kasempatan gaya putri menika arsa kasinungan kanugrahaning dewa kang aran Wahyu katentreman. Kamangka nuwun sewu para sata Kurawa miwah anak kula Lesmana Mandragumara menika dereng tau tating gaya sawijining kanugrahaning dewa. Pramila Koko Prabu Bharata ingkang langkung prisa dhateng leketing manahipun anak kula Lesmana Mandragumara samangke kula nyuwun dawuh saha pamrayoga kados pundi anggen kula badhe nuruti dhateng prangisipun anak kula Lesmana Mandragumara mriku. Koko Prabu Baladewa. Om Leng-leng ramyan ingkang driya lirewang candra katawangan sumu ing jas kapto rita alemot kabyarsaning roci remeng driya manawu kekuwung ing yewang wisesa
tanana kang kuciwa raras ya jagat pangestu karo ayu bono jagat Yayi Prabu kok ora bulan dibalen kagan sutane manahipun ingkang raka ing mandura sareng kula nampi dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana bilih sak mangke anak kula ing Saraja binangun iki anak kula pun Saraja Kusuma inggih Pulusmana Mandra Kumara gandrung kampi andhem kaliyan sawijining wanita ingkang sulistya ing warni kamangka miturut pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana wanita menika menawi dipun wengku garwa tartentu badhe ndadosaken sarana tumedhang kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu katentreman kasinggihan pekaten lajeng sinten Yayi ingkang dipun gayuh sartanipun ingkang badhe menika garwa dening anak kula pun Saraja Kusuma putri ing pundi atmajanipun sinten menawi atmajaning Nalindra putri menika sesilih Dewi sinten menawi atmajaning pendeta putri menika sesilih Endang sinten monggo kula aturi paring dawuh sakmangke babagan lampahipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara nggih badhe lumampah tumuju wonten suwijining negari utawi papan panggenan ingkang ngarsa dipun boyong inggih menika putri ingkang sulistya ing warni menika kula ingkang tanggel jawab sampun ngantos paduka Yayi Prabu Duryudana tumut-tumut jeringatanipun kula menika ugi tumut andarbeni dhateng anak kula pun Lesmana Mandra Kumara pramila perkawis dawuhipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kula pasrahaken kula suwun sakmangke Yayi Prabu Duryudana masrahaken dhateng ingkang arupa ing Pandura matur sembah nuwun saderengipun nanging mugi dados ing kawuningan ingkang damel kagetsanipun ingkang rayipun Duryudana putri menika nembe sepisan kula midhanget sesilih lan asmanipun ugi negari durungipun sinten lan pundi negari durungipun Yayi menika putri ing Sunggingwana putri ing Sunggingwana mengke kados pundi Sunggingwana menika jeneng toko napa jeneng Nun mangke Sunggingwana menika nami negara jeneng negari walah jagat dewa Bathara walah dalah nembe sepisan menika kula midhanget negari wonten negari ingkang nama negaring Sunggingwana Yayi iki sinaosa kula tasih dereng mangertosi wonten pundi jenengipun negaring Sunggingwana tartentu sakmangke menawi kula sampun sagah lan kula ingkang nanggel perkawisipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara tartentu badhe kelampah dawuhipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara matur sembah nuwun lajeng dawuh menapa ingkang badhe katempuh lan sakmangke munggu ngrembak babagan perkawis wahyu katentreman Yayi Prabu wonten timbalan nuwun sewu menawi bab wahyu menika utawi bab kanugrahan menika wujuding gaib menika mboten mawujud menika perkawis menika sanes dalanipun ingkang raka ing Mandura menika sanes bidang kula menika sanes inggih menika basik kula menika sanes kanugrahan menika kula menika namung badhe sakbiyantu ragat lahir nanging menawi bab kanugrahan menika kalebet ragat batin pramila menawi bab kebatinan kula aturi masrahaken dhateng pamanku Mbayana ing Sukalima mekaten nggih Bapak Duru wonten dawuh nggih kados pundi mitra paduka menawi anak kula inggih putu paduka pun Lesmana Mandra Kumara inggih Saraja Kusuma arsa anggaya dumateng putri Sunggingwana kamangka nuwun sewu putri Sunggingwana menika mitrat sasmitaning dewa lumantar pasumenanipun anak kula pun Lesmana ing Saraja Kusuma samangke putri Sunggingwana menika badhe dados lantaran temedhahipun wahyu katentreman Budurna lole
le gondhong bluguduk manyar-manyar sumorante hawala kamanaga kula kaprit ganten putring Sri Kartina. Satama ki angger bapak ning guyu kok terus ngono ki ana. Apa dikira wong tuwa ki ra entuk seneng ngono apa piye? Kok sakelme dhewe ora. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi paduka anak Prabu Duryudana nanjaken saha nyuwun dawuh utawi aturipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Babakan anak kula pun inggih putu kula pun Saraja Kusuma ingkang badhe nggayuh putri saking negari pundi wau? Sungging ngono. Ha inggih, Sungging, tatah Sungging. Inggih negari ing Sungging mana inggih negari ing Sunggingan menika. Nuwun sewu nggih. Putring Sungging Wana miturut sasmitaning dewa lumantar pasumenanipun putu kula pun Saraja Kusuma. Putri menika inggih menika mbeta wujudipun kanugrahan ngemu wahyu ning dewa ingkang aran Wahyu katentreman. Oh, nuwun sewu, nuwun sewu. Nek ndaraturipun ingkang Bapa lho menika. Ndaraturipun ingkang Bapa. Menawi ndaraturipun ingkang Bapa Saka Lima, Lesmana menika mboten susah dadak nggayuh putring Sungging Wana. Menika ugi badhe ngrengkuh kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu katentreman. Liripun kados pundi diri paduka paring dawuh katen. Mengke riyen. Wong jeneng wong rabi utawi wong mengku garwa menika pengangkahipun supados manggih araharja, manggih karaharjan, manggih katentreman, manggih karahayon, manggih ayom. Teges tembung wahyu katentreman menika mboten kok jenenge wahyu ingkang dipun tedhakaken dening dewa menika babar pisan mboten. Oh, nanging wahyu menika ingkang badhe dipun gaya sartanipun badhe pikantuk menawi kelampah daup kalian suwijining wanita. Menawi daup utawi ngrabeni suwijining wanita menika ingkang dipun angsali inggih menika menawi pener lho, menawi wong wedoke mboten merusak lho. Menawi rabi wong wedok sing jujur, rabi wong wedok sing lahir batin, rabi wong wedok sing mboten nakal. Niku sepisan sing digaya, tentrem. Tentrem. Tentreming lahir nggih tentreming batin. Menika menawi wong wedoke bener, menawi wong wedoke jujur, wong wedoke ora tau ngapusi karo wong lanang. Menika. Ingkang badhe dipun gaya ingkang angka sepisan nggih menika tentrem. Ping pindhone sing digaya ayem. Ayem kuwi teges ora mikir perkara ingkang durung kelakon. Liripun menapa kula matur ora mikir perkara ingkang dereng kelampah. Nek bojone kuwi kepeneran, nek bojone kuwi jujur lahir lan batin tresna kalian guru lakinipun inggih kakungipun inggih garwanipun. Umpama arep mikir golek pangan sesuk niku mboten dipun pikir, mboten dipun pikir. Merga bojone wis isa nggula wentah babakan dana prabeya, babakan duit belanja menika sampun saged dipun gula mentah dening sing wedok. Ngaten. Nggih. Menika contonipun mekaten. Dados wong lenang niku ayem, merga sing wedok niku pangerten, sing wedok niku mboten gadhahi sifat kekanak-kanakan. Sing wedok menika pun pancen estu siap lahir lan batosipun badhe nambut silaning akrami, badhe mbangun balewisma kekeluargaan. Menika. Lajeng ingkang angka 3 ingkang dipun gaya tiyang kakung badhe pikantuk kanikmatan saking tiyang setri menawi wong wedok menika bener. Inggih pun kula sambung kemawon nggih, Ger. Nek wong wedoke jujur, wong lanang entuk kanikmatan. Kanikmatane napa? Wong wedok iso njaga martabate wong lanang, semono uga wong lanang ora bakal kapitunan sartane wong lanang ora bakal rugi, ora bakal tuna tembe mburine yen ta wong wedok kuwi dijaga martabate dening sing lanang. Contonipun. Contonipun. Wong wedok kuwi dandan menor nek nang ngarepe bojone wae. Ngoten. Mekaten. Nek nang omah wae, nek nang omah wae. Menika menawi kula nuwun sewu, menika kula tak matur nawi lalampahan kula. Jenyatanipun kula menika nggih tau enom. Kula menika ya tau muda. Kula menika pun tau nglakoni dadi wong enom, tau nglakoni dadi manten anyar lho, Nggih. Bojo kula menika mboten kula dawuhi supados
gincu, benges, pupur, wedhak lan sak panunggalipun punika mboten kula dawuhi supados-pados menika. Merga kula niku seneng-senenge weruh bojo kula tengeman niku nek mung dasteran tok niku tok. Kula seneng nek weruh bojo kula dasteran. Niku puncak kanek nun sewu. Napa niku jenenge? Puncak-puncake wong wedok ketok le ayu lair lan batine nggih wonten mriku menika. Menika menawi estu lho, menawi estu putring Sungging Wana menika lair lan batos tresna ugi kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Jernyatanipun nuwun sewu nuhuni dhateng paugeranan tembung utawi dawuhipun para pinisepuh ingkang sampun kelampah lan ingkang tansah dipun gegem dipun regem dening sangganing para titah menika inggih menika wonten tetembungan siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu. Menika namung gumantung wonten pesthi ning kodrat. Gumantung wonten pangwasanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Nuwun sewu lho, Ngger. Tinimbang kula sampun matur dagik-dagik ingkang kados mekaten menawi ngantos sak mangke putu kula pun Saroja Kusuma menika gagar wigar datanantuk karyangganipun badhe nggayuh putri ing Sungging Wana. Menika malah kacilakan menika nandang kapitunan. Liripun kados pundi? Mbak Sabita, kula aturi ngemot-emot perkawis ingkang sampun lumampah, Ngger. Nalikanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe nggayuh putri saking Madukara. Anake Like inggih menika pun Janakawati. Rikala semanten kawon kalian Kuculuk Antasena nika. Lajeng malih si Saroja Kusuma gandrung kalian anakipun Nala Gareng. Ingkang aranipun Nalawati menika. Kalah kali anake Petruk. Merga kementengen dhisik nika. Badhe gayuh pergiwa kalian kalah kalian Gatotkaca. Nuwun sewu mesakaken dateng kawonanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lah menawi perkawis menika kula kinten anak Prabu Baladewa ingkang saged ngira-ira lan saged menggalih kados pundi sak mangke sekintenipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe nggayuh dumateng putri ing Sungging Wana. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Pamandarya kados pundi? Kula midhanget ngendikane Kakang Durna niku kok kaya-kaya kula ora percaya. Lair kula ngiyani pendak midhanget ngendikane Kakang Gumbayana menika kula mesti mantuk, mesti sarujuk. Ning ati kula kok maido nggih. Maido liripun kados pundi? Cabita nalikanipun Kakang Durna ngendika nek wong linang nggayuh putri ingkang sepisan Sulistya ing warni uga jujur ora tau neka-neka karo wong lanang bakal pikantuk inggih menika sepisan tentrem ping pindho ayem ping telu kanikmatan. Kula kok ora percaya. Mboten pitados liripun kados pundi? Kakang Durna niku ngendika kaya ngaten. Kakang Durna ngendika nek entuk wong wedok sing jujur bakal nggayuh tigang perkawis niku. Nuwun sewu. Wong Kakang Durna niku mboten nglakoni perkawis niku kok. Mboten nglakoni lelampahan niku kok. Dipate, kula Kakang Durna. Sampeyan aja kepiyahuyan. Sampeyan aja mitenah karo dulurmu tuwa ing Sukalima. Kula pancen bener, orang gayuh apa sing wis tak aturake wau kula bener. Kula mboten gayuh. Nggih. Bojo kula nggih mboten kula dawuhi tumbas wedhak pupur, lipstik gincu, benges lan sak panunggalanipun. Niku merga bojone sampean wujude jaran. Hus. Ngawur ora? Lah ya bener mawon kok ya. Napa ya kelakon lagi pisan iki ana jaran nganggo daster niku. Terus kaya ngapa wujude lah. Sampun gumujeng kare sampun gumujeng mboten. Kula mboten gegujeng lampanipun Paman Durna niku mboten. Nanging kula mriku mbayangaken jaran ngagem daster menika lho. Wah. Do seneng. Nek aku kewirangan do seneng. Apa? Sareh Paman Durna sareh. Menika namung kagem bahan pirembagan. Nggih. Mboten napa-napa. Kula mengke
nek lasem pun meni kula terus mak dengkluk ngoten kok kula nggih. Sampeyan ki kok ora ya ngunekke rumpakane kok. Lajeng kersanipun kados pundi? Paman Kumbayana menapa sekedhipun wonten dawuh? Sampun. Sakmenika dipun pesthekaken kemawon. Ingkang pados syarat srana saha ingkang lumampah tindak dhateng Praja Negaring Sunggingwana sareng kalian pun para Sata Kurawa utaminipun putu kula pun Saroja Kusuma inggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Serananipun samangke kula ingkang badhe ngamping-ngampingi dhumateng putu kula pun Saroja Kusuma. Kula ingkang mangke badhe ngular-ulari, kula ingkang badhe samangke maringi seserepan wewarah sartanipun paring kawruh dhumateng putu kula pun Saroja Kusuma. Munggo kados pundi anggenipun tiyang ingkang badhe nambun silaning akrami badhe mangun bebrayaning ageng. Jenyatanipun nuwun sewu longger menika menawi kasembatan. Bojonipun Lesmana menika kanggo selawasi urip. Ora mung kanggo sepisan nek wis rampung kek terus dibayar dibuang mboten menika. Nanging sing jeneng bojo menika kanggo selawasi urip, ya pendampinging lahir ya pendampinging batin. Senes pendamping kebudayaan jeneng. Menika sampun ngantos ing sakmangke putu kula pun Saroja Kusuma menika keseluruh wonten margi ingkang lentu. Kula ingkang sakmangke badhe ngamping-ampingi dhateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Kula badhe caket sartanipun kula mboten badhe tepi-tepi saking putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lajeng ingkang angka kalih anak Prabu Baladewa ingkang sakmangke nyawisaken syarat sarana uba rampe lan sak panunggalanipun saking negaring Ngastina ingkang badhe katujokaken wonten negaring Sunggingwana. Perkawis kasembatan aman ayem tata titilan tentremipun anggenipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe gaya putring Sunggingwana kula pasrahaken dhateng Resa Patukan anak Prabu Baladewa. Paman Durna Sendika iki. Nggih. Lajeng serananipun kados pundi? Sakmenika menawi prayoganipun mekaten kemawon. Kados pundi? Putu kula pun Saroja Kusuma dipun timbali sowan, dipun timbali ngadhep wonten resanipun tiyang sepuhipun. Kula mengke badhe nanting kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Mekaten Paman Durna. Nggih. Ngestaken dawuh Paman Arya. Kula wonten timbalan. Katimbalana sawanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara sakmenika ugi. Ngestaken dawuh nggih. Sikra-sikra yen permana kansa sikra ngraket nawang sesangka nawang sangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompaking cukur rek kiri-kiri prastawa dawuh paduka anak Prabu Duryudana sakmangke kula nyuwun tambeng pangestu nyuwun pamit badhe sowan dhateng kesatriyan Saroja Binangun nimbali dhateng pratanipun putu kula pun Saroja Kusuma. Ingkang atos-atos sampun kados lare alih mawon.
arum arum sinong wati sinong mati jagat kinari bak lumembah ombak ing samudra denjengan jagat dewa Gunara Pamandarya kula wonten timbalan nggih Nuwun sewu akhiripun anak kula pun Saroja Kusuma sowan lakon teka kawontenanipun kados mekaten liripun kados pundi anak ratu kaya dudu anak ratu putra Nalindra ora kaya putra Nalindra mriku netranipun abrit kenging napa? Aduh. Mboten mangertos kula nggih. Kula wau pinanggih wonten ing kasatriyan sampun gletak ngakar-akar menika. Mboten emut para waduk sinalameng nggih dipun dangu kemawon. Lesmana padha kanthi raja sapraptambu. Ya lang sawangen sangenas aku sing nandarindu padha kanthi raja aja malah karaoke selamat jawanu berkah pamujinipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa Jawa sinten sampeyan niku Duryudana dudu Basudewa. Basudewa iki bapakku le. Wangsane apa ora? Nuwun sewu wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kanca sandhaping pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana Yai Nana ninggih sendika. Kowe kena apa? Loko-toko dadi netra abang kaya panggono. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Gandeng kula menika bocah ingkang dipun tresnani dening pengarep. Kala wau kula bidhal wonten ing mriki kula dipun maringi jatah gepengan 3 cacahipun. Tumunten kula ombe lajeng sirah kula dados bombe kaya ngeten Kanjeng Rama. Kados pundi Pamandarya? Ha inggih monggo kemawon. Aku isin di anak kaya kowe. Isin kenging napa mbiyen kula pas lair mboten dipun pacul sirah kula. Napa nembe digetuni sakniki? Pun dipun dangu kemawon. Bangane wing gladrah cangkeme. Bocah niku nek nembe mendem nggih kaya ngoten niku. Notasi demung terus lali kabeh. Wah Prabu Mandura iso ae.
Kowe ora ngaturke sembah ngersane wakmu ing Mandura. Inggih, Po, kula ngaturaken sembah bekti kula wedine kalih sampeyan. Ayo le cah bagus tak tampa. Ya monggonmu rupian-rupian kok ora ngejak pakdemu karepmu piye? Mengke sampeyan malah ora prayoga le sebo ngersanipun bapak. Ngono. Inggih. Putuku Lesmana padha kanthi raja sak pratamu ya ngerek. Sinten iki? Aku, Eyang Ming Saka 5. Wah. Bocah iki nek bocah gendeng. Tumben kowe ora njaluk rokok ning eyangmu. Mboten. Kula ampun apal nek sampean niku wong pelit rokok, dadi kula mboten njaluk teng sampean. Sangarepmu. Selamat sowanmu. Bekti kula katur yang. Heeh. Pangestuku tampan ana. Sampun kula pundi ndadosaken jimat paripe dayana ing kasantosan. Parang pangestu paduka badhe kula cacang bocah wiri duwe wicar ketemu dan satu dadosaken cahya nercaya daging rakayiwanan. Tak timbali apa tukang dadi wigatine aku arep paring dawuh. Lah inggih tos pundi? Anane Wakming Mandura prapta mrene merga sagu gayuhake marang gegayuhanmu. Ya kengguan munduhe kekarepan adreng kepengin gayuh mengku garwa marang putring Sungkingwana. Masa? Iya. Estu tenan. Walah dalah sinten wau? Wakming Mandura Yukaka Prabu Baladewa. Ya siwamu ing Mandura sagung gayuhake lan eyangmu menembatur ingkang bakal keduga ngamping-ampingi sak laku jantramu nggonmu bakal gayuh marang putring Sungkingwana Lesmana. Kagyate sang kapirangu rinango kinempet kempit. Estu menawi estu kula ngaturaken manuwun. Aja budal ijen kanthi neneyangmu Durna ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sengkapa. Pripun kula ajeng budal kok malah dicengkiwing cengel kula. Yen arep budal jaluk pangestu luwih dhisik sing prayoga ngersani wong tuwa. Oh inggih. Nyuwun pangestu Rama. Jaluk pangestu Eyang Kepatihan. Nyuwun pangestu Eyang. Iya. Sugiyem aku njuk pangestu. Lastri aku njuk pangestu. Mintarse aku njuk pangestu. Warti aku njuk pangestu. Gek sapa lho? Niku lho abdi niku gendrakan kula kabeh. Ning ora ana sing gelem kula rabi. Pancen mung arep marati bondo kula niku. Menawi nganten kula nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Rama Eyang Durna monggo kula kanthi ya tak kanthi ger tunduk tak nang tangkunu tang denang denang bocah kok sak geleme dhewe ora nyuwun pamit ger nyuwun pamit. Satur.
Pandharya. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Kula aturi ngetapaken barisane para sata Kurawa kinarya ndherekaken tindahipun Eyang Paman Durna kalan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng anak Prabu. Kau Prabu, wonten dawuh. Kula pasrahaken bab katentreman saha arancaking lampah anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Sampun waswatos, sampun walang ati Yayi. Kula ingkang keduka sagah nggayuhaken putring sungging wana kagem anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi sampun menawi sak mangke ngantos mboten kasempatan genia anak kula pun Lesmana Mandra Kumara inggih saruja kusuma nggayuh putring sungging wana mriku gagarwigar tanantuk karya. Kula ingkang tanggel jawab. Ih, ngaturaken panuwun. Ih. Malah samangika kula nyuwun pamit madal wasilan Yayi. Iko Prabu nderekaken tindak paduka ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan sinuwun padha bubarna barisaning padha siba jenenge Sun Kuntur Kedaton yen nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya sirana dawuh maneh Kartomarma purna ganti ning mananggelan arsa Sang Nata Kundrang Kedaton jeluk saking dampar kusana kinapit gambar gadhik kadharaken sanjaring para banjadi manggung tanggung suka paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawil saking mandur tindak nyosang Sri Naranata kawil saking mandur lamun Cinandra tansah sesanti kamulyane.